dumateng keluarga besar Bapa Sugimin. Bapa Sugimin. Ugi sedaya para rawuh. Iya. Saderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mboten kata lumpen menika taksih wulan Lebaran nggih sawal. Inggih ngaturaken ugi minal aidin wal faizin. Heeh. Pangapunten sedaya kalepatan ingkang dipun sengaja kalian mboten nggih Pak Pandji. Nggih. Mugi-mugi sedaya pinaringan wilujeng sehat. Amin. Mbah Gimin lancar anggenipun kagungan kersa. Amin. Aku pripun kula didhawuhi napa niki? Aku lek maca rembaktun biasane awor. Biasane duduk ge kur triningan biasa aku jan. Hai, saiki yo awor sinden tenan iki aku ngono. Lah niki wau kan pamundhutane Mbah Gimin. Oh, Mbah Gimin. Aku iki seorang dalang, aku kangen karo wong sing nyunggi kawul ngendikane. Berarti ngono nggih. Nggih. Rene aja triningan nduk ngono. Kayak kebayak ngono. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, menika ngene nduk. Ini Mbak Tandia, waduk ya, pisahkan kalau cacah lagi. Pak Gulek ini, baju ini sing podo. Bajunya podo. Bensak rimbit. Kalau Mbak Tandia setelan lagi. Kalau setelan kali kadang-kadang, kalau personil Al-Qurni. Oke, Mbak Tandia kata lompat ugi. Bisa. Piantun nipun. Al-Qurni, yang kang sampun tak menikah ini. Jantenan. Ben Riyanar. Eneng rong tahun ora kepanggih, alhamdulillah. Ora tijak tau. Ya memang anu. Lha oh, tanggapane ada luar kota nggih kula mboten wantun. Oh, demben yang Bali juga iki. Makan oleh oleh kupluk abang kok Bali gara-gara. Alhamdulillah rabbil alamin. Nggih alhamdulillah. Ya, iki mungkin panjenengan kula kancane kalih Mas Kusnan. Kajenge sarimbit menika bajunipun kula tak ngopirin Pak Nan nggih. Tak magrib urung ngopi aku. Tak ngopi dhisik jenengan mriki. Pinarak. Mas seperti Mas. Mas Kusnan monggo. Tutuk tutuk tutuk. Kusnan. Nggih. Kanjeng Dwija kula, Ibu Atun yang cantik sekali. Alhamdulillah. Pripun kabaripun, Mas? Nggih, alhamdulillah Bu kula nggih. Akas waras. Sehat wal afiat, mila dalu menika saged nuning nggih sowan wonten dalipun pepundhen kula Bapak Sugriman menika. Ya pripun panjenengan ketiban sampur badhe ngersakaken nyanyi nopo? Aku ki dikerjani karo Mas Pardi. Lah wong lah niki wae wis dibisiki kiku. Lek ora terus lek kursi tok jereke kurang sip. Maksudnya niku nduk merpuah kon ngedekne uga mengko jare wah aku rata takah kok mas aku setunggal-tunggal malih kalih nggih Mas. Nyuwun sewu Bu. Niki mumpung jenengan nggih wonten riki minangka duja kula. Kula iki dek kapan nika ke wonten cakepan bawa napa nika Asmarandana. Kagem minggahipun mengke gudu kasmara. Niki mengke nyuwun sewu Bu, kula tak bawa mengke dipun nyanyeni berdua ya Bu nggih. Gubuk asmara. Nggih. Namung kula tak bawa mumpung pepundhen kula sing tukang ning ting ting ngenten nika. Makran. Rasane ini kalau Pak. Eru nggih. Eru nggih. Rasane wong
nandang pranti. Pengrawes wayah lan papan hamung hendak jroning ati senajan ngara ora hanggonku andhon terus no jika mas menika mangke versi ini pun berbenanggam tayub dangdut ngeten apa nggih dipun tayubaken langkam dipun tayubaken Pak Penak sehat nggih alhamdulillah menika pamundutanipun Kang Mas Kusnan menika langgam tayub nggih najan namung ana gupo kangaran gupo as moro swiranya kelmi kok rada grogi to aku Bu. Baru bulan Ramadan biasa nggih ngoten Mas. Lah nggih. Nggih sak derengipun Bu nggih mboten katelumpen dumateng para pepundhen sedaya, para kadang sedaya kula ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin sedaya kemawon para kadang kosong-kosong nggih pepundhen sedaya nggih. Monggo. Monggo paran. Taksi sesarengan kalian Al Murni nyampel Balong Ponorogo. Thank you.
jana tanggul larang. Nengok cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang. Moga. Heeh. Ye, cendhek marpoah niku. Mas Nan mriki. Jenenge pangapunten nyuwuni bapake Loh Jinawi. Oh, Loh Jinawi, heeh. Pokoke wis manut pokoke Loh Jinawi. Heeh. Mriku piyantun-piyantun saking keluarga besar Bapak Sugimin ingkang pidalem saking laladan Pacitan. Tumut nyekuyung wonten acara tasakuran.